Ana wisata ne sakit al-balhi ku kala dawu sapa sakit al-balhi alaikum bi khamsi khisalin. Alaikum natapana sira kabeh bi khamsi khisalin kelawan lima pira-pira tingkah. Ilzamuha. Tegese natapana sira kabeh ing khamsa khisalin. Fa'malu mongko nglakoni ya sira kabeh ing khamsa khisalin. Wa hadza tawiki targhibun menang ning amal. Targhibun menang ning amal wa targhibun lan medekno ing dosa. Wa targhibun menang amal la targhib medekno sangka dosa. Siji ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah, oleh menyembah bi qadri hajatikum kelawan ngitung hajat sira kabeh ilahi maring Allah. Wa ta'ala bikum lan golek sira kabeh misange Allah ila ihsani maring kaapiane Allah wa ibdari lan fadhali Allah. Wa khudu lan ngalapo sira kabeh mat dunya saing dunya ing mata iha saking sebarang sing nyenengno dunya bi qadri umrikum. Kan kadar umur sira kabeh hayatikum tegese urip sira kabeh wa baqaikum lan tetepe sira kabeh. Iya ing dalam dunia. Wa atmibu lan wani dosa sira kabeh Allah ing Allah. Amilu tegese muamalah sira kabeh. Hubungano sira kabeh mak Allah semertene apa bidampi lan dosa. Dika cerita kotikum lan kadar olehmu mampu sira kabeh. Mampu ala adabi ing atase nyiksa Allah. Jadi ini nunjukno kadang-kadang ulama niku nak ngendikan ngangge tarhib. Kowe dosa ngono mbek pangeran. Semampu kowe kuat nompo adabe Allah. Kamane gak apa-apa kowe mlaku ning rene gone guling asal kowe kuat. Dadi fala toko tamu korana kemampuan maujud li ahadin fala toko tamu korana kemampuan iku maujud li ahadin kedua suci ala tahammuli azabillah ing atase nanggung siksane Allah taala. Fa in adabu mungko sak temne siksane Allah sadidun iku berat. Wa tazabatulan sangu sira kabeh fi dunya ing dalam dunya itakhidu tegese ngalapo sira kabeh fi ing dalam dunya sedan ing sangu di safarikum krana perjalanan sira kabeh ilal akhirati maring akhirat bi qadri muksikum kan kadar meneng sira kabeh fil qabri ing dalam kuburan wa ma tegese lan perkara badhe kang sause kuburan dadi ke sangu kanggo mati sejauh kowe sampean tengok-tengok ning kuburan nganti kiamat hitung dhewe. Wa nama dzikra mesti den sebut apa kubur kuburan dan ana krana sakmene kubur awal umuril akhirat kawitane urusan akhirat. Faida khaffafa mongkon faida khaffafa fi. Mongkon alikane maringi keringanan sapa Allah fi dalam kuburan khaffafa mongkon nggawe keringanan sapa Allah fi main dalam perkara badhe kang sause kuburan. Faida saddata alikane bangun bakena sapa Allah fi dalam kuburan kuburane wong iku saddata mongkon bangun bakena sapa Allah fi main dalam perkara badhe kang sause kuburan. Wa malulan nglakoni sira kabeh jannati karana swarga imalu tegese ngamal sira kabeh amalan ing amal yo ati kang iso nekano apa amal ilal jannati maring swarga dikot terima lan kadare perkara turi dina kang ngarepno sira kabeh ing dalam jannah al maqama ing manggon di fathil mim ail manzilata tegese ing darajat ing panggonan warubat ail manzilata tegese ing panggonan wal martabat lan martabat iki maknane iki bangunan. Fa inna marati balil jannati monggo sak temene pira-pira martabat ahli swarga mutafawitatun beda-beda. Bihasa bi amali lan sebab ngamale wong akeh Allah sanati kang apik. Wa ingkanat lamun ana apa amalu ahsana iku bagus fajaza wa mongko te walase jannah iku altoful wa alus bi fadlillah lan fadl Allah taala. Wa an sakik al-balfi annahu qol talabna khamsan fawajadnaha fi khamsin. Tolapna golek kita khamsan ing barang 5 fawajadnaha mongko metu kita ha ing khamsan fi khamsin ing dalam barang 5. Aku golek barang 5 ya tak petu ing barang 5. Tolapna golek kita tarka dzunubi ing golek dosa, ing ninggal dosa. Tolapna iki opo iki? Ana-ana. Wa an sakik al-fafi annahu qol talabna golek kita khamsan ing barang 5 fawajadna ha mongko metu kita ha ing khamsan tak butuhi khamsin ing barang 5. Talabna golek kita tarka dzunubi ing ninggal dosa fawajadna mongko metu ingsun ing tarka dzunub fi sholati duha ing dalam salat duha. Wa talabna lan golek kita dia al-kubur ing golek padangi kuburan fawajadna fi sholatillah. Mongko metu ingsun ing dia al-kubri fi sholatillah dalam salat duha wa talabna jawab mungkarin wa nakirin. Aku golek jawabane mungkar nakir fawajadna. Mongko metu ingsun ing jawab mungkarin nakirin fi qiraatul Qur'an dalam maca Qur'an. Wa talabna lan golek kita ubura sirati ing iso liwati siratul mustaqim fawajadna fi shaumi ing dalam poso wa sedekah lan sedekah.
wa talabna lan golek kita diral arsi ing iyup-iyupane aras. Fawajatna mongko medu ingsun ku ing diral arsi tapedu fi khulwati ing dalam dhewean ing dalam persepen. Iki dawuh ulama-ulama sing berdasar pengalamane masing-masing. Wal maqala asali sawal isrun qala Umar radhiyallahu anhu. Dawuh sapa Umar radhiyallahu anhu. Dawuh ra'aitu jami'al akhilla. Ra'aitu ningali ingsun jami'al akhilla ing sabiyane pira-pira kanca ing astiqa falam aro. Mongko ora ningali ingsun khalilan ing kanca afdal kang luwih utama mifti lisan dibanding yoga lisan. Wakam bena abdin lan pirang-pirang antarane kawula sakata kang menang sapa abad tasawuran krana jaga anil kisbi sanging bodoni wal khaibati lan ngrasani. Wa bena abdin lan antarane kawula sakata kang menang sapa abad istilah sultanil haibati krana oleh nguasai kerajaane wibawa alih ing atase wong. Dadi wong meneng ana loro meneng saka Wedikara, ana meneng sang wibawane. Ora itu lan ningali ingsun jami alibas ing sakabehane pakaian salam aro. Mongko ora ningali ingsun libasan ing pakaian Abdullah kang luwih utama minal waroi dibanding waroi. Qala Ibrahim bin Adam al-wara'u kang aran waroi iku tarku kuli subhatin ninggal saben-saben subhat. Amatarku mana pun tinggal perkara lain fau kang ora manfaat apa maka ing sira fa mongko taruh malayan fau kaiku tarkul fadalat meninggal barang sing ora penting. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Abu Hurairah kun ana sira wari'an iku waroi takun mongko ana sira abadan nas iku luwe ahli ibadah manusa. Warai kula ningali ingsun jami al-mali sakabehane dunya falam ara mongko ora ningali ingsun malan ing dunya afdal kang luwih utama minal qanaati digandeng qanaah neriman. Waya tekan aran kono aku tarkut tatelu iku ninggal delok ila makhfuti maring barang sing ora ana wal istighna'u lan semuge ngalap cukup bil mawjudi lan barang sing wujud. Dadi sedarani kono iku meninggalkan harapan barang sing ora ana lan mencukupkan barang sing wujud. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kun wari antakun abadan nas. Kunono sira warian niku wong sing waroi takun mongkono sira abadan nas wa ibadah manusa. Wa kunono sira iku konian wong tukang nriman takun mongkono sira iku askaron nas wa syukur-syukure manusa. Wa ahibba lan seneng sira linasi maring manusa ing perkara tuhibu kang seneng sira linafsika krana awak dhewe sira. Takun mongkono sira mukminan mukmin. Wa ahsilan ngapi ana sira mujawara taman ing nanggani wong jawara kang nanggani sapa man kang sira. Takun mongko ana sira iku musliman wa Islam. Wa qilalan nyitikno sira antuk ka ing yo fa inna kasratan tuhki mongko satemene ake guyu tumi matene apa kasratu tuhki al qalba ing ati. Wa ra'aitu lan ningali ingsun jami'al birri ing sakabehane kaapian falam aro. Mongko ora ningali ingsun biran ing kaapian Abdullah kang luwih utama minan nasihati dibanding nasihat. Iya te nasihat asidku bener fil amaling dalam amal. Wal biru tekang aran apian kuno ane lorong werna silatun siji nyambung dulur wa ma'rufun lan barang apik. Fasilatu mongko tekang aran silah iku tabaruun ngakoni barang apik bibatil malik lan nyerahno dunya fil jihad lan boro ara al mahmudiyah kang basa terpuji. Li ghairi iwadin krana orang goleki pengganti matlubin kang den supre maksudnya tanpa ingin diijoli. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jubilatil qulub Jubilat dan watakno pal kulubu ati ala hubiman. Ing atase seneng wong ahsana kang api sapa man ilaha maring kulub. Wa bukhdiman lan ngeleki wong lan gedeng wong wa bukhdiman lan gedeng wong. Asa kang ngeleki sapa man ilaha maring ikilah kulub. Dadi ati diwatakkan seneng wong sing lakoni apik lan gedeng wong sing lakoni elek. Fafil birri mongko tetep dalam apian ridhan nasi utawa entuk ridane manusa. Wa fit taqwa lan ing dalam takwa ridho wa ta'ala ridane Allah taala. Wa man tisabane wong jamaah ngumpulna sapa man bena guma antarane albiru lan takwa. Albiru lan takwa faqat tamat. Monggo teman-teman wis sempurna apa saat dulu apa bejane wong wa amat lan dadi umum apa nikmate man. Niki kula terangno ya terus wau sing gawe sinten sakit al-balkhi mun maklum ya. Sing perlu kula terangno iki jubilatul qulub ala hubbiman ahsana ilaiha wa bukhdiman asa ilaiha. Jadi hati kita atau hati siapa saja itu diwatakkan mencintai pada yang berbuat baik dan membenci yang berbuat buruk. Sebab niku tengene sebagian riwayat diredaksekno Rasul akli badal iman billah atau wadutilan nas.
Jadi inti akal sausé kanggo iman niku mesti kanggo iman itu setelah akal memutuskan mengantarkan ke iman, iku akal terbaik menapa? Membuat orang lain itu simpatik atau wadud ilan. Karena aja sampai tonggo-tonggomu itu diservis wong fasik sehingga mereka mencintai wong fasik tapi tidak mencintai wong soleh, mereka wong soleh mboten apa? Mboten apian. Kok piye-piye Allah gawe atine wong mencintai sing nglakoni apik ke orang itu. Nah, problem terkini adalah banyak tiang soleh niku bawaane niku sinis, mereka nganggep wong liya elek, wong liya ora bener. Padahal orang yang disinisi tentu tidak ingin berbuat baik sama orang itu. Padahal orang yang tadi adalah orang nopo soleh. Terutamanya jangan-jangan kita ini ikut orang melarikan orang dari kesolehan gara-gara sing soleh sinis. Nah itu masalah besar bagi kita. Gimana ada ulama-ulama rileks, santai. Cara kula soleh-soleh sing kula kenali guru-guru kula niki mulai Mbah Mun Bapak ulun nggih rileks. Dia sering jagungan mbek tangga mbek guyon. Karena kalau sampai dia sering sedekah, karena kalau sampai yang lebih punya jasa itu yang fasik itu bahaya. Karena mereka lebih simpatik. Ini peringatan gak wong soleh-soleh yang terlalu serius tapi rata ngaji. Mulai nanti ditamoni tiang ini kisahnya tanda sonon tiang soleh, saking soleh anak era tahu dia TV, kok gak di TV. Terus memang jarak gak itu karena TV dari pateran enak mereka dulu TV. Serat itu karena sepeda motor mulai keluyuran. Ketika anaknya mulai murohek mendekati umur gaul nih. Pertama dulu TV ya neng tonggo-tonggo, pertama nilai sepeda motor neng tonggo-tonggo. Akhirnya lebih punya utang jasa sama tonggo. Kemudian tonggo ini pekerja sing rapati sholat di Jakarta ya akhirnya tarku sholat macam-macam. Si wong sholat ini ngeluh tengkulo karena ya akhirnya seperti itu ya. Terus padahal tujuannya orang sholat tadi protektif, gak di TV ben orang nakal, gak di sepeda motor ben gak keluyuran. Tapi yang dilupakan orang sholat ini adalah bilatil qulub ala hubbiman ahsana ini akhirnya cah cilik iku luwih ngidolakno tanggane sing rapati salat. Mergo ngabi nilai sepeda motor, nilai delok TV. Sing wong saleh mangkelno. Sane ngamuk. Nah, ini PR bagi kita. Ngene saleh iku kudu ma'al ilmi. Ya saleh iku kudu ono napa? Ilmu. Ya saleh iku kudu ono napa? Ilmu. Nah, ana ilmune ya tadi anak-anak kita akan mencintai orang yang berjasa ke dia. Sementara kadang sing berjasa orang-orang yang rapati soleh, sing soleh anane intervensi. Maghrib dua, orang ngaji, baru bisa lihat TV. Mau itu semua adat cilik diloroi. Itu karena tadi tidak suka ilmu. Memang problem kita itu kadang orang soleh berasa dengan ilmu. Masalah benar. Semua masalah besar itu ke depan itu masalah besar. Berutu ya, apa? Maka resepsi yang berutu ya. Orang soleh kan kadang repot tenan. Mbok gedhe wong saleh, mbok gedhe ngrasa seneng. Dadi nek ane mereka grutu, kok gambare undangan iki antene wis jejer. Grutu. Wong ajaran opo wong kabeh wis jejer. Jare sing ponakane iku editan, mbok edit ku opo? Repot. Akhirnya ketemu kula ya sering ketemu saleh ngono. Iki piye Gus cara hukum wong kawin wis dijejer ya. Di cara hukum dan anak kawin didongakno ora digrebengi. Mangkel wong ngene sak dalan-dalan. Lagi orang saleh yang kurang ilmu wong saleh kurang ilmu. Kalau balen malih problem kita nanti nak ketemu Allah Subhanahu wa taala itu jangan-jangan kita ini ikut menyumbangkan orang lari dari kesalehan karena dibawa orang yang tidak simpatik ya, dibawa orang yang tidak simpatik. Kalau nanti mau tentang tafsir tentang ayat fabima rahmatin minallahi lintalahum walaupun tafarran khalidul qalbi lan faddu min khali. Muhammad kowe iku tak kei rahmatku. Ciri utama wong sing tak kei rahmat iku lintalahum, orang berbuat baik. Jadi lintalayinal janib, lintah iku alus sira lahum. Ciri utama kentok rahmat mergo kowe iso berbuat simpatik, berbuat apian ambek tangga-tanggamu ambek wong liya. Walaupun tafadzon khalidul qalbi, umpama kowe iku wong sing atos atine, sing sinis, sing tukang
nyala wong terus lan faddu min khaliq, orang lain pasti bubar dari sekeliling kamu. Terus di tafsir itu diterangkan begini, hadza Rasulullah muayyadun bi ruhil qudus wa muayyadun bil mu'jizat wa muayyadun bil malakut. Ini Rasulullah, orang yang sangat dicintai Allah, yang diperkuat oleh mukjizat, oleh Roh Kudus, oleh alam malakut. Iku wae sekali salah secara sistem sosial orang akan bubar. Aku meneh kowe. Jadi Rasulullah itu orang yang sangat dekat dengan Allah, sangat dikawal mukjizat. Iku wae sekali gak simpatik, wong bubar. Jadi misalnya Kanjeng Nabi gak ada mukjizat mecah bulan misalnya. Misalnya ini contoh sekaruan kan, Kanjeng Nabi kan karuan gak ada mukjizat mecah bulan, iso banyu songko trijine. Tapi misalnya ono ayatin jaluk duit 10.000, 5.000 ora dikai. Misalnya itu kan langsung orang kehilangan apa? Simpati. Iku Nabi misalnya, tentu law itu umpama. Apa meneh kowe? Nah, problem sekarang wong saleh itu grutu. Wis gremengan ngafirno wong nyala-nyalane. Dunia wis rusak. Wong ngerti cak saleh ra gelem. Tapi dhewe ora saleh, medhit ora saleh dhewe dhewe aneh-aneh. Ya jadi Kanjeng Nabi diandaikan, ya tentu tidak akan terjadi ya. Kanjeng Nabi saja diandaikan semua mukjizat itu rano gunane nak pancen Nabi itu mboten lintah lahu apa mana kita. Nah, jadi mana kalau suruh wis bener kok sampean wis. Sekal sang gremeng wis seneng guyon iki seru apik nih Bang. Saya contoh kagian guyon mari mati, kagian gremeng malah teksek. Jadi selalu parah meneh no. Enggak itu. Paling kagian guyu dosamu hatimu atas lumayan atas-atasan di hati. Tapi nak gremeng terus malah malam yarda fi qada'i walam yasfir ala balai malah fadlatu proban siwai. Jadi nak gue kagian guyu paling banter dosamu hati-hati. Dan nak kagian gremeng ora sah manggon dimine pangeran. Ayo apa di karena ada pilihan kemungkinan soleh di pas-pasan mau milih diri karena oleh manggon bumi ini pangeran sampai hati mati. Waduh hati mati kan harus mati bolak balik turut mana. Ya tapi nara oleh manggon bumi ini pangeran kamu gara-gara rido gak kodok dari pangeran. Yang dunia rusaknya ini itu kersane pangeran, dunia zaman akhir ini itu ya kabeh kersane pangeran kriman-kriman ini kabeh itu kersane pangeran. Soal dakwah ya dakwah harus gremeng. Ulama sing barang ini dulu rusak ini apik tapi dia. Ya ini rusak dulu ora rusak. Ya terus pangeran gak ada alasan geki amat ora rusak. Jadi dunia akhir zaman ini wis terdiri ini. Tetap kuwi kudu rido. Soal engko amar ma'ruf nahi mungkar ya dikodri tokotina sesuai kemampuan kita. Tapi rasa gremeng. Piye-piye skenario-ne Allah di dunia akhir zaman ya sini. Kemudian sampai nak mau hadis malah bangga ketok nak Rasulullah niku untuk wahyu mereka keadaan dunia ini persis kaya sing didhawuhna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai akhir zaman niku ngene masih didhawuhna wa katsirun khutba'uhu qalilun ulama'uhu sing bukan pidato akeh tapi ulamae mung siji lho kok wis maknane mbok piye ra ros pokoke ngono. Satu kan ngomong gue ada wakil karungan, tapi nak gue ulama. Ini so pidato kan betul kitab Quraisy. Terus saya mulai ku kondi. Padahal ilmu Islam sangka apa? Kitab. Ini sudah zaman akhir katsirul khutba'uhu qalilun ulama. Jadi ya sudah keadaannya. Terus gue saya gremeng. Wah kamu pidato Rasul ngaji kok keliru namanya dewe Nabi ngono sedekah Rasulullah. Jadi anak bulat-bulat temu apa? Sedekah Rasulullah. Malah enak to Rasulullah sedekah Rasulullah. Ya jelas ya dari Rasulullah mulai saurip-uripe sampeyan usahana simpatik. Jangan sampai kita ikut memberi kontribusi orang lari dari agama karena sifat yang membawa agama wong isine wonge tidak simpatik. Kemudian hatiku diwatakkan mencintai orang sing apik. Mana bulan Rasulullah enggak? Salah kula bangun di kada TV. Putra-putrane alit-alit di biasa buat TV. Bapak kula riyen zaman orang bisa TV di kada TV. Kula riyen di sekali janggal, tapi lama-lama tadi cara berpikir saat ini ngoten iki cilik misalnya seneng delok TV. Oke, kita batasi. Tapi nak nganti orang delok TV bias ning omah,
malah kenangannya sama orang lain, maka utang jasanya sama orang lain. Begitu juga sepeda motor berano kokno, ternyata utang jasanya sama orang, dan orang lain ini bisa orang yang tidak sholat, macam-macam. Padahal saya ini lebih simpatik ke orang lain tadi karena berjasa. Kenangannya bohong soleh digeremeni terus diswabiai, digeremeni. Akhirnya kan dia nggak pernah ngidolakno sing soleh, ngidolakno sing tadi, sing nilai sepeda motor, sing nilai tinggi. Akhirnya yang ini lebih bisa mengendalikan ketimbang kita, dan itu ke depan buruk. Lalu soleh sing alim-alim rata-rata sarah kula nggih umumnya tiang. Ya don di TV, ya don di sepeda motor, ya supaya hal-hal cilik itu dikasih. Tapi tujuannya orang kok manja ndelok TV, tapi tadi itu awal proteksi songkol utang jasa ambek wong liya. Kalau usahakan anak kita ya utang jasanya sama kita sehingga kita iso ngarahno ke jalan sing lebih baik. Awas ya, soleh mungkin teman-teman, soleh mal jali itu sampai soleh kok bodoh. Digede wong soleh didukung kebiara karuan wis marani. Pun terus. Fafil birri ridon nas kena api anu diridani manusia fit taqwa ridallah. Lawaman desapane wong jamaah ngomongno sapa man bena wina antara ridon nas lan ridallah faqat tamat. Monggo teman-teman sempurna apa saat dadi bejane wong wa amat lan dadi sumrambah wa nikmati wong. Jadi wong sing ambek wong liya apian ya wedi pangeran, maka dia telah sempurna. Kebahagiaannya sempurna. Wal ma'rufu te barang sing apik ana ani ana wong werna kaulun wa amalun, ana sing bersifat omongan dan amal dengan sifat amal. Fal kaulu mengko te omongan ya kaul tipu dalam api omongan wa husnul bisri lan api ceria. Jadi sing darane apik ya apa tipu kalam, nah, omongan sing apik wa husnul bisr. Perawaane iku ceria, wa tawaddudi lan simpatik bijamil qauli kelan omongan sing apik. Lawal amalu te amal wa amal badrijah, misalnya nyerahno kepangkatan. Maksudnya kena di pangkat terhormat, ya keterhormatan tinggal mendalekno keapian. Wali anak lan lili binafsi kelawan jiwa finna ibadi yang dalam musibah. Kena orang dia di musibah, dia ikut memberi kontribusi. Wara itu ningali insun jami'al admati ing sekabiane pakanan salam aro. Mongko ora ningali insun apa aman ing pakanan ala dagang luwih nyaman, luwih enak minas sobri dibanding sabar. Wasabru te kangaran sabar salah satu arkanen telu pira-pira rukun hafsun nafsi. Siji ngekang nafsu ani sukti saking gedeng bil qada iklan qada. Jadi sing darani sabar itu ada tiga. Satu, menahan diri sangka benci ning qada-qada. Sekali ditakdir melarat, ditakdir ngalami hal-hal sing kamu tidak seneng, kita sabar mengendalikan diri sangka kebencian. Mana kalau suwun, nak jiran seneng ngopi wah, iku nikmati gue iling-ilingan ridho be qada. Lawang sing numpak Alphard itu mandek ya demi ngopi. Enggak uang marah hotel mewah, ngudiri wangi ribet ngono ribet tapi ngopi. Terus kowe ora usah ngono, ngopi numpak pun wis damai. Jadi secaramu berpikir ngono. Sing bawa Alphard ngalor ngidul ya mobil mewah, mbok takoki mau terima apa. Ya kan, wis kowe cukup bisa ngopi. Wes bokso nikmat. Wa habsul lisani lan jaga lisan anil qali sange pengucapan asa ikang elek, menahan diri sama ucapan elek. Wa habsul jawarihi lan nyegah pira-pira anggota tubuh ana khilat min sange sepadane napu ipipi wasaki cv nyuwek apa jenis sak wasiatin lan bunga wa taswidu wajin lan napa mireng-mireng wa watuna fiturabin lan wa ta'us padane lemah awan khiratin ing atase sebagian sirah atau sebagian sirah. Iki cerita Arab kuno. Wong Arab kuno nek wis kecewa napa sae disuwai terus bunga-bunga terus lainnya di awul-awuli sih cerita-cerita tentang kuno ekspresi depresi ngono iku. Nah depresi saiki depresi kan habis dibanting. Terus bunga-bunga terus rambutnya dipilok. Berarti ya tiap era iki ya duwe carane dhewe. Ya nek wong saiki putus asa kan rambutnya dipilok, dipotong gak jelas terus bunga-bunga nah emang dhisik gak napa. Saiki napa disuai terus raine diremi-remi nanti sih. Jadi tiap era itu dia cara frustasi dhewe-dhewe. Mereka ngikuti era, jadi frustasi ya era nih, jadi caranya beda-beda. Dan asing seniman itu nak frustasi ya, delok kali liwat, delok mano, macam-macam frustasi. Tapi jelas itu jangan seperti itu.
Faman mengkoti saban wong koma iku jumeneng sapa man biadil arkani iklan pira-pira rukun iklan pira-pira cagak manane rukun pokok haza mongko merkole sapa man fadilata sabri ing utamane sabar Allah dikang wa kang ti sabar iku nisul iman iswaro iman wa sorot lan dadi apa al-baliyatu coba iku mahdo ihsanan muk dadi milikine kaapian. Misalnya kayak di bojo cerewet terus kowe sabar mau kamu tidak mereaksi itu, maka semua musibah itu jadi mahdo ihsanin, jadi milikine keapian. Karena tadi sangka coba jadi aset ganjaran. Cuma sabru mengkono nete sabar wa aksami mengatasi beberapa bagian. Siji sabru yaitu sabar alama mengatasi perkara wa kamu temai kasbune perilaku lil abdi ketika Allah. Wa sabrin lan sabar alama mengatasi perkara lesa kang ora ana apa mati kasbune lan penggaweane kawula. Fasobri mengkoti sabar ala muktasabi ngatasi barang sing kategori penggaweane manusia ala kismene ngatasi rong bagian. Sobri mukane sabar alama ngatasi perkara amal kang merintahna sapa Allah fi iklan ma. Fasobri lan nyabari alama ngatasi perkara nah kang nyegah sapa Allah anu saking ma. Sabar pada sesuatu yang sebagai ikhtiar manusia itu dua. Muktasab mana ikhtiare manusia. Kau nyabari ngakoni sholat, dan nyabari ninggal zina, ninggal maling. Kau nyabari tidak melakukan suatu yang dilarang Allah. Lawa amma sobri anapun disabar alama yang atas seperkara lesa kang ora ana apa mafi muktasabin kanten lakoni bil abdi. Fasobri mongko disabar iman alam mukosatima. Ing atas ngandani perkara ya tasilu kang ketemu apa mafi kan abad kawula min hukmillah. Sangi hukmu wa ta'ala fima ingin berkora ya analu kang berkole sopa wong ku ing mafihi fi hukmillah ke masa koton kurekon wal makola arabia wal isron an badil hukama ana hukol azizu te kang aran zuhud yukhom suhi solun ana lima pira-pira tingkah mahmudaten kang terpuji siji astikoti percaya banget billahi klan Allah. Jadi sing darani zuhud itu kata kuncinya percaya Allah. Ma'ahu bil fakri tegese sartane seneng fakir kama kula Abdul bin Mubarak wasakik al-Balkhi Yusuf bin Asbal wa hadha utawi iki min amarati zuhdi setengah sange alamat-alamat zuhud fa innahu mongko sak temene kelakuan layak ora kuat sapa Abdul kawula ala zidi ngatasi zuhud ila fisikati kecuali krana percaya billahi taala lan Allah taala. Nomor loro wa tabarri lan terbebas anil khalqi sang makhluk wa kama qala Sulaiman ad-Dari azudu te zudu tarkuman ninggal perkara yusilu kang ibu napa ma adalah sang Allah taala. Utawa yashhadu anillah sami wal ikhlasu lan ikhlas fil amal ing dalam amal. Wa te kang ikhlas kama qala Yahya bin Mu'ad la yablu. Ora temeka sapa ahad ing siji hakikat siji hakikat zuhud hatta yakuna singgono iku fi ing dalam ahad wa salasu hisadan tuwa pira-pira tingkah. Amal lan rupane ngamal bila alaqaten lan tanpa alaqah lan tanpa hubungan. Wa qaulun lan pengucapan bila tomain kelan tanpa tomak arep-arep ning wong liya wa izun lan keagungan tapi bila riasaten kelan niat mimpin. Jadi zuhud itu harus ada tiga. Kowe nak ngamal rasa ana hubungan mbek makhluk. Misalnya kados kula mulang wis mulang ae mergo perintah Allah. Nek kowe sedekah wae ora usah niat dimatur ngene. Wa qaulun bila tomain nak omongan halus ora usah niat disimpati iki. Wa izun bila riasaten semoga ora usah niat mimpin. Itu semuanya mulia rasa niat mimpin wong ngatur wong. Wahtina luzulmilan betai didolimi. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qol az-zahadatu. Utai kang arah zuhud fi dunya ing dalam dunya wala sat ora ana apa zahad bi tahlimil halal kelan ngarepno barang halal wala idu atil mal lan ora nyanyo dunya. Walakin ziyadatu tetapi utawi kang aran zuhud fi dunya ing dalam dunya iku Allah takuna ento ora ana sira fima ing dalam perkara biajika kang ing dalam tangan sira iku ausaqo kowe luwih percaya mingka sanging sira bima fiadillah lan barang sing ning tangane Allah. Misalnya kayak didik 1 miliar ya kowe didik 1 miliar itu kamu ayem iku ora krana didik 1 miliar mergo kowe ayem mergo rahmat Allah tidak terbatas. Nak duitmu 1 miliar seneng omah ujug-ujug iso wae kobong atau duitmu seneng bank 1 miliar iso wae bangkrut negara chaos semuanya enggak ada artinya. Jadi kamangane sing darani zuhud itu kamu lebih percaya jaminan Allah ketimbang dengan sesuatu yang ada di tangan kamu. Mergo sing di tangan kamu setiap saat bisa hilang. Misalnya ngene iki duit 10 miliar ning bank, omamu apik. Bojomu papat. Ayo wis koyo-koyo top anak buahmu 1000. Itu sekali anak buahmu digerakno pangeran. Ana sing dibisiki iblis. Pateni maji kamu, enak ya dipuji papat, kowe dipuji tok ora duwe. Wah itu selesai kan?
Betul negara keok, sapa artine didik miliatan kalau negara apa? Ya, jadi apapun milik kita, kita wani urip, wani seneng berdasar rahmat Allah tidak terbatas, bukan karena sesuatu yang kita miliki. Paham ya? Bojo ngono misale bojo saiki seneng kowe nak pangeran ngrubah hatimu. Dilingno nak kowe ternyata elek, ternyata untuk kowe ku musibah. Wah langsung rubah kan pikiranmu. Kayak mana apa sing darani zat ya? Allah takuna bima fi yadika au saqaminka bima fi yadillah. Yang darani zat itu apa? Kamu tidak mempercayai apa yang dalam wilayah kamu atau dalam yang kamu kuasai, ngalahno lu percaya bima fi yadillah. Intinya juga itu. Sekali kalau wani mulang mergo berdasar rahmat Allah. Wani seneng ya berdasar rahmat Allah tidak terbatas. Ora kok mergo di duwe, mergo di bojo duwe pengaruh iku dunya kabeh. Artinya nek delok bojo rahmati ya mergo rahmati Allah iku gawe wong wedok lalah gelem kuwe, mbok bodoni ya gelem. Fakir mulai rapi jajeni ya ngandel. Saiki melarat iso wae sok ben kita iku suka. Iso wae lho melarat. Dialah bojomu ora bantah ngono ya Mas, muga-muga sok ben duwe apik. Sajane kan saiki melarat iso wae sok ben sugih. Ajane kan saya bojomu cara berbeda Mas, saya luwih marah. Tapi mbok jak ngayal ngono dalah gelem. Bojomu lho jak ngayal ngono iku gelem. Ngarep saiki dak sampeyan insyaallah sugih. Ya iya Mas, muga-muga. Padahal berpuluh-puluh tahun dijak ngayal ngono nganten lho. Dalah sanging dapleke ngayal akhire bojomu ya lemu kowe lemu. Akhire dua fikir sing gendut to. Ya itu syukuri wae iku Allah sing iso gawe ngono iku Allah. Bila anak roh wong menane kena ana wong ganteng sombong sing syukur. Bara kau ganteng terus sombong bojomu iku masuk-masuk ganteng suka sombong wis. Kok bener ngono iku. Lha iku nak nganti ana ganteng sopan terus kepecut malah lho. Ajeng manusia kan keliru. Lah iya wong ana tanggane ganteng suka sombong kok kecewa. Pura suka ganteng sombong apa artine? Lha iku nak simpatik malah bojomu seneng ge repot dul. Bocah kok. Kok nak pangeran gawe apa-apa barno wae. Pangeran sing dudonya kok. Tetep wae maslahat kabeh digawe pangeran lho. Dari ke tonggo misalnya duit Ferrari ganteng terus melete alhamdulillah ya nak nganti sopan nabi bojomu kepincut malah loro mana sih syukur alhamdulillah Gusti pokoknya baru soal pengeran ubar dong saya dudunya pengeran sing keke kulillah sumadarum fi khawdihim yal'afun jadi kulillah analisis dunia kabeh kersane Allah sumadarum fi khawdihim yal'afun ben kono wong dunusang jembale ben cara bapak ngadani gue leban, gue udah ngangkat kerdu Allah. Sedunia gue barno, yes kita mau amar ma'ruf nahi mungkar sak mampune, tapi kelakuan wong barno. Dan gue saat ini gue tambah suwe tambah senang, dan pangeran luar biasa. Ini kados, gue harus senang mau coba kita tiang wali sing wali tapi dapat gue senang. Tapi dapat karena apa? Ilmu. Ono Habib alim ditakoi. Habib kulo niku nak Gloria itu suka beli kedu, saat ini melarat. Terus kalau melayu kabeh rasa di orang nasi milik iku loh. Terus melarat itu sudah jadi tukang botol gay botol bawa angkut pasar. Jadi ulama itu yang ada nih. Ya apa ngono pengiran nabi gak ngono. Lah masih aku siwatu melarat terus kan kamu dolan agak melaratem juga dulu-duluan. Ya apa ngono. Akhirnya sadar. Umumnya orang nak suka kan kancane akeh, nak melarat kan kancane meninggal. Apa dia apa ngono. Misalnya kanca-kanca musuhnya sering nilai kue dalam keadaan melarat kita berizin, melarat juga dulu ayo. Ayo terus kancamu rono nilai kue pas kue buruh ngangkut barang wong, izin tau ora gitu. Ayo apik ditilih apa apik ditinggal? Apik ditinggal tapi rata-rata kula wah semane barang melarat angger wong ninggal yo pangeran dhewe ngene iku dipikir kemana cara oleh diistilahno dipikir malah apik ngono. Kok bojo ngamuk ngremeng malah apik to. Ekspresif jadi nak itu nak nganti orang terus tercekat jadi jantungnya malah repot. Itu cara Allah membuat kesehatan. Ya saya pengen. Pokoknya saya asik ya bro. Tangan dia bener ngono. Misalnya gue suka kan jamu akeh, konco nang hotel, konco ngopi, warung melarat ditinggal. Gue saiki sepuluh uang dari foto, tak pura angkut. Terus kan jamu tetap sering nilai. Isen doro ya. Isen. Tapi nak nilai ini ngekei modal itu bisa, jadinya biasa suka terus dimodali gua bisa. Barang kancamu misalnya api nilai itu pakai modal 10 juta gue mergawe, terus didelok dikontrol, bisa dong. Atau lali kabel terus gue di dunia sendiri, marah terus
Dolanan pinggir kali sudah kodok kawin. Terus ini tiba loh, kodok ternyata ya payu rapi. Bareng kok kodok untuk panganan loh, kodok radio akalnya ternyata untuk rezeki. Bareng rok kodok guyon loh, kodok bisa guyon kan? Ya semono. Tapi rasanya belum kali. Sebenarnya ceria, loh. Ceria. Mana? Kalau seneng ulama yang apa dulu dunia aku sepele wae, sepele wae. Tidak bujumu ngamuk, sementara lama. Buk, bujuk kok ngamukan terus. Karena apa? Kurang belajar ya apa? Itu normal. Karena kurang belajar gue jadi edan. Jadi dia, aku lo seneng sama karangan-karangan orang alim, sing alim ya. Sing dalam kategori habib, orang habib, ngalim-ngalim lucu. Jadi apa? Saya naiknya dewi jadi ilmu. Saya naik dewi jadi sunnah Allah yang dunia wong jatuh di pelayani kancane itu dianggap apik wae karena tadi cara aku lah gak apik ngono isin dong kok majikan terus dadi buruh didelok kancane dadi urip iki keringan digawe happy dadi ya mau ya sidarani jero dia apa kamu tidak mempercayai apa yang di tangan kamu ngalahno apa yang di tangan Allah kowe di bojo iku pira wene nek atine bojomu diwalik roh kowe nek koyo opo yang mukallibal belum kaya apa gampangnya Allah nak lala fujimu roh kulit kena anakmu delok kue rasanya kaya apa sisanya gitu kira iso muni anak orang mungkin gak seneng itu iso wae nak pengeran ngersane itu gampang lala anakmu itu tangi jasa ambil wong liya terus akhirnya roh kue gak simpati itu gampangnya nak pengeran ngersane nanti kita wani urip itu berdasar rahmatnya Allah bukan berdasar apa yang ada di tangan kita. Wala kini zada fit dunya Allah takuna bima fiyatika aw saqaminka bima fiyatillah. Wanda kuna lan dono sira fi sabi musibah ing dalam ganjaran musibah. Ida antana kana te sira usibta tiga musibah sira fi agama musibah arwa sale kadem mingga dengan sira fiha. Law ana ngomong sak musibah ukiat tetep napa musibah laka kedhi sira kamane enak lagi untuk musibah kan mesti untuk ganjaran. Mulane kuwi ya tetep ojo gedeng nemen-nemen. Piye ana musibah berarti ana ganjaran. Rawan ngerti hati sepatin iki mendiri dua membaca Nabi tadi. Wal qanaatu bima fil yad. Wal qanaatu lan qanaat bima kan perkara fil yad ing dalam tangan. Mulane kula seneng supaya sampeyan wonten ulama. Ulama itu masuk sawane dablek sawane saenake dhewe wis dipikir. Kalau orang-orang nasionalis, orang-orang sana kan nganggep pada ulama itu saenake dhewe. Pancen yo saenake dhewe cara dhuwure koyo dablek padahal ulama itu. Niate iku ben iso nyepelekno dunya. Ora kok hakikate dablek gak ben orang terlatih nyepelekno napa dunya. Jika hire itu koyo dablek tapi hakikate nyepelekno napa dunya. Misalnya koyo kowe diamuk bojo terus nglawan. Sebetulnya kamu itu tergerak oleh harga diri, berarti kamu menganggap harga diri kamu itu penting sekali sehingga gue ada mau bojo kepengen ngelawan. Ya saja nih misalnya gue jadi orang yang arif bijaksana, ukuran wong menang adalah orang mudah didikte oleh sekelilingnya. Nabi nanti ngedikan pemenang laisa syadidu bisur'ah wong jaduk ora kok sing nak gelut menangan. Tapi apa walakin man yamliku nafsahu indal qada, tapi orang yang bisa mengendalikan emosi. Jadi kan ada amuk bojo, ada amuk uang, dianggapnya latihan. Latihan jadi pengendali apa? Emosi. Nah, anak latihan misalnya sedina bojo ngamuk peng telu peng setahun, wah lulus kan lulus. Tapi sama ini kan malah buat lawan. Jadi akhirnya naik kan, yang lanang maco, jupuli diamuk bojo ngelawan. Ya kan, dari musuh yang tidak seimbang. Bicara tinggi serasa, boleh musuh kok seimbang serasa. Jadi anggapnya setiap hidup latihan dulu. Sesuai kan gue keren, no? Keren. Wal qanaatu lan qanaat bimakan perkara filiati kang dalam kekuasaan ing dalam tangan. Wa kama qala Junaid azidu te kang aran zuhud khulul qalbi sepine ati. Amma sing perkara kholat kang dadi sepi minu saking mapal ya tangan. Maksudnya kan cara di zuhud itu kamu tidak tergantung sesuatu yang kamu tidak punya. Jadi kamu ini duwe ngopi ya ngopi, di ini 10.000 ora sarap-sarap sing ora tu. Di ini bujuk elek, isi bujuk elek, sarap-sarap sing ngaji, soalnya iku. Misalnya di ini kalau darahnya elek, belum gue diraganteng, wah ya anak-anak itu. Wala dawu Sufyan As-Tsauri azzidu te izud fitunya indominya ku qasrul amali mendakno angen
angen. Lai sarana apa zuhud bi akli walid kelan mangan barang sing atos. Misale zuhud nak mangan sego sing kasar, mangan iwak sing elek ora ngono ukuran zuhud. Wala bilabsil aba lan bilabsil aba lan orang nggo pakaian sing kasar. Jadi sejarah zuhud iku napa? Tidak banyak angen. Jadi urip ku sak pase. Lan iku lan urip buat nate angen-angen repot-repot wis urip wae ora usah. Hari ini saya hidup nyekseni kudrohe Allah, sesuk nyekseni kudrohe Allah, kan sesuk nyekseni kudrohe Allah. Ya surat itu semua. Jadi menan akoi pangeran. Apa ning dunya delok kudrohe Allah. Apa wae? Kanca kula kuwata Gusti melarat guya musibah jenengan melarat kok guya. Ketoke diboten krana rontok Gusti. Ketoke ngedese waras. Iku nyekseni kudrohe Allah. Soal urip ning dunia ngono sing happy. Mergo kabeh digawe Allah li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Dadi ya tanazzalul amru bainakunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi delok kudur Allah. Ana kadang moro kali yen delok ya mau pitik payu rabi apa kodhok ya payu rabi. Wong kodhok ya payu rabi masa aku menungso ora payu rabi. Sebelum kodok itu rezeki, ya gendut, jadi turunan, jadi habitat. Berarti kabeh ditanggung rezekinya Allah. Padahal tahu diskusi ketahanan hidup. Kewan-kewan tidak tahu diskusi menjaga populasi. Nyatanya ya udah. Jadi menunjukkan kudrohe Allah. Semua nomor itu soal dua kudrohe Allah. Mana ada wali dewi ane wali kudelok kabeh didelok. Kue urip ning Indonesia nganti ning Mekah ning diwae mau ndelok semebare rahmate Allah. Yes ngono iki jenenge zuhud. Nah, tapi nak kowe mulai ngeluh, dari sekian rahmat saya dapat apa? Bocah kok goblok ngono. Ya goblok banget ta. Entuk wong kowe iso ambekan berarti entuk oksigen goblok. Kowe iso ngombe berarti entuk banyu. Malah dari sekian rahmat saya di dunia dapat apa? Lu entuk apa kok ora ro goblok kok nganti ngono. Cuma mareni urip niku mareni. Muka dapat banyak tuh, kau ramelok gaya bumi cukup melok manggon, ramelok gaya bani cukup melok ngombe, ramelok rumah mulai cilik cukup saya buat rapi, buat keloni ya gelem dia anak, kok malah, bujuku itu sering gremeng dia, aku ya normal gremeng, malah di bujuk elek fikir gremeng malah kelahi, lainnya, jadi bujuku itu yang sing jujur, roh keadaan nyebelnya yang ngomel itu yang waras seneng. Jos hebat tuh, jadi itu buat puji. Karena roh keadaan marah terus dia gue kudu diperiksa normal. Barang normal dikecewaan ini, no. Saya juga marah tuh kancamu mirip kabeh. Yo wajar tuh, sing kepengen tarik marah tuh yo sopo. Itu biasa wae, pokoknya kabeh dikersana Allah analisis no. Biasa wae, standar no. Standar. Ya lawarai ya, gue jogeman kayak. Muridku teman dunia akhirat jogeman muni saya dapat apa? Aku ramelok gawe oksigen nikmati oksigen, ramelok gawe bumi nikmati nopo bumi. Orang melok gawe bojo diparingi pangeran bojo. Iku nikmat sing luar biasa. Kowe ya men takok dapat apa? Nah, metam-metaman iso ngono. Ah, metam-metaman. Senau bilang mindale jogeman. Lan kula luwih seneng bocah-bocah ora jelas. Kula nak sini nganggep rokok ya makruh. Tapi nak isamu guyu ora jelas rokokan lah. Semeneng rido mbek pangeran. Umma aja arep-arep dadi wali. Wah, nek iku keberatan kula niku keberatan. Manusia itu kiri kanan ana rokok patit mbok kebuli. Cara kula dadi rokok patit ya mangkel tenan. Wis ngono rokok murah sing bakone ambek menyana asal. Itu mana cara syukur nang iku wis lakoni wae. Cuma wow, cara parep dadi wali. Mau wali yo cepapan atas, sing biasa wae sing wali jalur amatir lah no, sing dek-dekan lah no. Ya jadi soal kalau sudah jogeman kemuni ning dunia itu saya dapat apa? Kita ini nggak iso nggak. Iso ini lah. Kowe ketemu wong dikai dhuwit 100.000 eling terus. Cek api ane wong iku aku dikai dhuwit 100.000. Ya saiki Allah memberi semuanya. Mulane Allah gawe tamparan ke kita ini sering dikai bakso wong matur nuwun, dikai dhuwit wong 10.000 matur nuwun. Mosok dikai Allah langit bumi semacam-macam kok ora matur nuwun. Jadi jogeman muni dapat apa itu jogeman. Soale mati urip nek mati. Kul bi fadlillah fi rahmati fa bidzalika nabo. Falaf. Anu kula nang tengah omah niku seneng. Kula gampang syukur anak kula gampang syukur. Kula gadah wong tuwa nggih gampang syukur. Bapak ambek kabundut iki iso kuyon.
Sebenarnya mereka kabundut. Sejujurnya seneng gak niksani rahmati pangeran. Aku mati ya seneng aja ketemu pangeran. Jadi berapa enteng. Ya kak, dunia berenang bapak mati ya wedi ya res. Mana serwat terus. Mana rapakat wali ku serwat terus. Wakala Sufyan As-Sawri. Umar bin Abdul Aziz itu kabundut itu sebenarnya kan keluarganya nangis kabeh. Umar bin Abdul Aziz itu termasuk yang punya gelar Khamisul Khulafa. Takoi. Jadi kok malah seneng. Lah memang aku penenti. Ila khairi madhubin ilah. Aku itu ape sowan dat terbaik. Selama ini tak kenal ning dunya apian tapi mau ape ketemu dat terbaik malah betangis. Jadi ngamuk sing nangis. Umar bin Abdul Aziz. Aku kan gak mati kok bojo ora nangis. Seneng berapa mati. Aku bosan di bojo aku, lara bojo pematel. Yo. Mereka jantungan malah teksek. Ora usah cemen ngono, ora usah lebih lah terus iki ora usah lebih. Ame mati ae, ora usah golek simpati ke wong. Aneh-aneh bocah amatir dong. Malah ya Allah, aku tak loro kok seneng aku mati. Lah bojomu terus tegas, "Ya Mas, marah tuh loro ngono." Ora usah ngono, mati ae biasa ae. Cek kita ini dunia aku tamat. Ning dunia ya untuk rahmati Allah, kok ning akhirat sing ora tau terputus rahmati Allah. Semono ora wis kok ribet ya. Wa kama qala Junaid asidu khulul qalbi amma khalat niyat. Wa qala Sufyan as-Sawri asidu tekang rajut fitnya iku kasrul amal nyidekno angen-angen. Laisa ora ono wujud bi aklil ghalid kelawan ukurane mangan barang kasar wala bi rubsil abak nganggo barang sing elek. Ora ngono ukuran zuhud sak mangan sithik terus pakaiane elek iku zuhud penampilan niku napa. Zuhud tenan iku kasrul amal. Dadi ora kakean angen-angen. Wa ada tawiki min amarati suci setengah sang pira-pira alaman dan zuhud wal asbabilan pira-pira sebab al-faisati kang dorong alih ing atas zuhud. La faze itu mongko kang aran wong sing zuhud iku layak roh. Faze itu mongko tawe-tawe kang sebut wong sing zahid. Wong zuhud iku sapa? Wong sing layak roh kang ora bunga sapa zahid di maujudin kan barang sing maujud minat dunya sanging barang dunya. Tapi wala ya ta'assafu lan ora susah sapa wong ala mafqudin ing atase barang kang ilang miha sanging dunya. Jadi wong zuhud itu wong sing ra seneng dunya. Dari segi dunya, tapi kita wajib seneng dari segi ku rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Misale kowe eling di dhuwit 100.000 ning omah alhamdulillah jadi rahmati Allah. Kowe mulai bojomu ra minggat alhamdulillah bojoku ra minggat. Mulai anakmu isih ono alhamdulillah anakku ora kabur. Kowe syukur sing gampang. Mulai dulu omamu sing riya ijo ora kenal likuwi faksi omahku ora tenggelam koyo korun. Malah ulama dhisik ngilu tok wis seneng. Yo ora iku ora dadi kethek alhamdulillah. Wis tenan ulama dhisik iku ngono. Dadi aku setiap ngilu iku kuwatir masa khawah, maksudnya kuwatir ngalami masku. Dadi ngilu alhamdulillah ora iku ijek. Senajan to elek napa ijek. Wis syukure gak karuan ya dadi eling-eling wae ijazah wae ning dunya iku niati melok nyekseni kudrahe. Mulane kula setuju model Sayyidina Ali setuju. Dari Sayyidina Ali masyhur ngendikan fawawa ma waditu an mitu saghiran thumma dakhaltu jannah masyhur dari Sayyidina Ali. Saya tuh gak suka mati cilik senajan to langsung mlebu swarga. Seneng ana mati tua. Senajan mati tua koyo kowe kan ora jelas swargane. Tapi cerita kok ini ada ya Ali. Maka aku nak nganti tua berarti ngerti variasi kudrohe Allah Subhanahu wa taala. Nah aku mati cilik senajan to mlebu swarga, aku ning donya gak pati keren karena ndak banyak menyaksikan kudrohe Allah taala. Mana wanek nang urip wanek. Sok kowe lek kendel. Dan di dhuwit serokokan delok donya ning perapatan kok liwat itu. Keren. Cuma kelirumu sebab pali wong ayu ku sakjane klirune ning kono tok. Sakjane delok kudrohe ana wong elek gede ana wong ayu sapa kudrohe tenan elek. Ora malah kasut. Iku sarap tapi sing betul. Cahayune ngono dirabi elek. Malah ya malah dosa ngono. Ora usah ngono mesti ana wong elek kok gede ana wong ayu. Sapa hebat tenan elek ngono kok untuk wong ayu. Wong ayu mbek ganteng wis pasangan apa serasi. Lah anak kowe dhewe pasangan sing unik. Pokoknya sing penting delok kudrohe. Apa eling-eling apa ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha
qad ahata bi kulli syai'in ilma. Kaya wedhus wae kawin yo kawin, kodhok wae kawin yo kawin. Artinya apa? Mereka punya cara untuk menahan, untuk mempertahankan populasinya sendiri. Saya ini misalnya kodok, barani radio akal, oke radio akal, tapi mereka bisa hidup. Kewayo lesu yo mangan. Engkau ada api yo melayu. Terus akhirnya kan mikir, ya kodok ono api melayu, berarti menghindar dari sesuatu sing bahaya. Kok aku manusia ora iso menghindari dari sesuatu sing bahaya. Jadi urip mon. Akhirnya delok kodok dadi wali. Jalur delok kodok apa kok sementing iku. Sementing iku. Jadi akhirnya kan mikir ya. Lu coba yang bisa mengarahkan itu apa coba kalau enggak panduannya Allah Subhanahu wa taala. Mulane nggone surat Tuhan apa surat Nahl terang Allah itu siapa? Zat sing alladzi ahsana kulla syai'in khalqahu tsumma hada. Yang setiap makhluk itu dibikin kemudian makhluk itu ditunjukkan dalam kemaslahatannya. Coba saiki kodok roh geni iku ketertarik nyemplung apa lari? Lari. Lah kodok ada akal ora? Orang duit. Tapi dia bisa menghindari sih bahaya. Nah, ono nyamuk itu dikejar karena dia butuh rezeki. Kalau gue ngejar duit, karena butuh rezeki. Berarti kayak kodok pinter di foto. Maksudnya kayak ngejar duit, karena ngejar nyamuk. Sama-sama mengejar kebutuhan. Jadi akhirnya sama-sama bisa mempertahankan diri. Gue jaga habitatem, akhirnya kayak kawin, nikah, resepsi, kodok ya kawin. Mulai resepsi barang biar orang biasa deh tapi intinya itu melihat makhluk-makhluk itu ketok bahwa semuanya di bawah panduannya Allah Subhanahu wa taala. Jenis alladzi ahsana kulla syai'in khalqahu tsumma hada. Allah itu siapa? Dan itu kan diulang dua kali, ada khalaqahu, ada khalqahu, yang tapi maknanya sama. Allah selalu, kan ada yang di juz 21 kalau juz 21 sama juz 16 ya. Allah itu siapa? Zat yang semua makhluk diciptakan semua ada. Kemudian Allah memberi petunjuk ma yuslihuhum, sesuatu yang menguntungkan itu. Jadi misalnya ada kebakaran hutan, tetap kedak maju karena menghindari kebakaran. Artinya apa? Orang kok terus sampai radio akal, ada kebakaran ya dengok-dengok wesan. Ya ora iso ngono. Ayo jajal bojone kedak disenengi kedak liya ya tarung. Perkara ini dia mempertahankan wilayah ketek di gedang di jaluk ketek liyo ngamuk darah ini artinya makhluk ini bisa mempertahankan rahmatnya. Kayak kita punya iman, kita punya kebaikan, kalau direbut orang lain ya kita tahu. Kayak zaman Indonesia dijajah Belanda. Jadi sebetulnya lainnya semuanya delok dunia itu delok kudrah Allah. Jadi delok dunia itu namun delok kudrah Allah Ta'ala. Betapa Allah ngatur sedemikian rupa. Mana orang yang para pangeran kaya ahlul Quran, maksudnya mergo Quran itu ono paparan ndadekno wong parek Allah Subhanahu wa taala. Mana ayat favorit kula ya termasuk niku ya tanazzalul amru bainahunna. Urusan langit bumi variasi macam-macam, mau kabeh tujuane Allah namung setunggal ben kowe roh annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma.